teman rasane gue tak tenang blenak pikir selawase ngelakoni kang pegot tresna pisah karo keluarga tresnane ngati mung siji sampai kapan sunralan sun nangis yen nyawang wulan kelingan pak hajat saya sahur lanjut beli kene lanjut dong lanjut boleh. Assalamualaikum Pak Kuwu mangga 300 baik hari ning Cirebon mah biasanya Pak Kuwu 300 Pak Kuwu ning kene pada beli sejen sebelah mana si Pak Kuwu nego sebelah mana Pak Kuwunya sebelah mana Pak duduk sini gurih mah Pugu bae enak no sing paling ganteng sing paling enak. Assalamualaikum Pak Kuwu spesial kanggo Pak Toyib karo ibu sapa kana iya sampai ibuan sapa yo ayo sampai ibuan sapa yo Ibu Ayib majikan sumangga pengantin bos apa kana maukah Pak Rizky pengantin Pak Rizky mangkinin temen rasane blenak pikir selawase pegot tresna karo keluarga Pak Kuwu anak je Pak Lurah Pak Lurah anak Pak Lurah tresnane ngati mung siji Pak Lurah sampai kapan sunalani sun nangis yen nyawang wulan kelingan lagi demana Marok Bapak ngaji Pak Haji kelingan lagi demenan karo Pak Kuwu iya Pak Kuwu pegagan maksudnya Pak Kuwu Pak Lurah apa kudu langsung lagune Jagger wong ini mah ya Jagger coba majikan lanang Abang Toyib yang lagi streaming sing di Cirebon sumpah ning pati najan bisa ora bakal kawin rasa priyati kelingan Pak Kuwu mani coba anak bos Cikarang bos Cikarang enak tuk jangan anak Pak Haji bos Kota Pak Haji sumpah ning pati
Brebes Tanggerang Iman. Palura anak palura. Anak palura. Anak Pakuwu lagi menikmati dingin aja menikmati. Anak Bapak Gus Dur. Bapak siapa? Bapak Gus Dur. Bapak Gus Dur. Pak Gus Dur. Pak Gus Dur. Pak Toyib. Coba. Sumpaning bati najan pisan ora bakal kawin rasa priyati kelingan majikan mani Anak mana majikan? majikane wis turu majikan wadon wis turu majikan lanange wis turu maneh Temantin. apa maneh penganten sumpaning batin najan pisan ora bakal kawin rasa priyati kelingan janjikan diri mangkenin temen rasane linak pikir selawase ngelakoni kapegot tresna kelingan lagi menurut soale ku ya ita dek aku pengen